Wis ngene iki sejatine wong lanang kaya aku yakin awakmu kabeh ya bakal tersenggol egone. Ketika ibumu ngongkon, "Le tuku centelan tah, tuku hanger, gawe klambi tah opo lah nang kamar." Tapi kok kon tuku nang online sing regane 17.000, aku mang dikon tuku regane 17.000, aku ngomong alah ngene kok gawe dhewe 10.000 wis ngatasi. Nyo iki ban-bane, Bos. Emang aku tuku iki. Nah, lek paku ambek kayu iki mau aku leles nang proyeke Yusuf Hamka. Mari kita dudu ya hasilnya. Oh ngene kok 17.000. Nah, wis mari bos ki delon. Lah, Street yo. Street. Say. Lah, ngene kok 17.000. Emang budgetnya kira-kira entek pokok target pertama aku kan 10 ya. Iki pokoknya 50.000 mang duit gak ada 10.